Bismillahirrahmanirrahim. See
ilahe oh ilahe ngawi kena pasti promosi dem awi kena pasti promosi dem silat brenjewang jagat karono sirang tondo kawisisanding bisono sono sinawung langining mila pesta maksana stantun lambang buddha jinatur tutur kadala tutulat mring labdeng paradya wini suda parameng niskara pinarjita melata mangjewa tekap usananing gumita tawarungging pralambang patumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata setebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha narik duting basa tunggang kuna ngemusura sayene aras saya karaos melajari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjan wangi lukaca jarwe wis rinaku cancari tolo beja wis kagelar jroning pageliran ya Gusti Chandra mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Daru Yewang Kartika wis kinurba trateng kawasa sahari Ratri temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan Pangkarta sinambun Jalpati ngrembyat dadi padhang kutu-kutu Alangatoga Brana yang Branta dadi branan tanpa wicalan padang terangan senari Sanghyang Retna ingkang sumur bawani jagat bonggeng jagat weton tumunggu-munggu monggo ingkang kanwu gerabang pranganga lamun gagsaya dilat-dilata bumi saya tangu sumur Sanghyang Arka katon sebelah kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan senari Sanjewang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo mangku gunung enggang biru moyo-moyo bojeng genuknya molan gedanu kasil ring Marabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tarwetawis dangu soleh kawula tasih tilawarsa ngupaya buka karo Tegal Sawai Anglo silur tatana pedhot sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungune angging raja kayane sawana piyambakan sumur wangi Sanghyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mula sinari jagat dununging inggih plapapat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang samil Banyadara Butujo rebut kuwung parandhe tatan wonten ing tengah madani kekuwung Praja Negari ing Ngamarta ya sinebat Praja Negari Indraprasta ya negaring Batana Kawarsa ya sinebut Paraja Cintakapura apanjari kira pambuka syarat ring mangke kananten negari ing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh pepancaran sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra benang langut kang tanpa wagut pekating mangkal kapan turuting Cakrawala wane-wane cakrek aneka wisik samene kreping jurang corong kinepung gusirung kinaru susuing peksi lawet nyewang sarang burung wonten ugi pasisiran bersasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tunggang rembuyung royo-royo karang cetri royo-royon kalopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggok lambai turu mijil saking sendang-sendang bening tirtani iline kang pinara-para playune kang dinampi wadhuk bentung-bentung kinari hamilene sawah nyewang pategalaning Narakisma mokal pangling tetahe basan tatanan bumi sajengking selo sadetinan rengkang merakapi pandu Bathari Sanggar Pasabinan Yayah Rukmi Sarine Pertiwi pategal gopo sing kang mbuh godhongane ambek kowe nganti kaya manglung mangon pitane polo kependem polo kesimpar polo kemantung sadetan kuci wajinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri hingga ning raja kaya Dewan Sanjaya ngrembug lampun sangat dari bangunan lampun wanci sarap surya samya kali mereka gawe dewi-dewi
panggunan sing malang lebet saking tingkat Jono dadi samya saya. Saya kok kabeh kaluring sapa muso kuwi negari ing Amarta. Nalika semanten anyareng ngeling mercon. Wana bengi bangi gunung. Kanggo nungsa melestari tumurun ratu merah. Sate dadi huruf-huruf ana lingkungan. Langkung-langkung lamun tinali disambung-sambung samber. Kudu sageman. Sepentek saking gasan soyo sinan soyo. Padha winodananing memas namatan Daya Dinayan. Sawi jucis mapan sating jajiban kanggo pinuji temah manujud manunggal cipta. Rasa karsa kang satemah babar karya. Binasake negari Ngamarta nalika semana lagi manjik marang jaman Njana. Panjang munjung pasir pamukir Jinawi. Kemari pakarta tata turut raharja. Dasar negara kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuku setor padukun carane. Turut kasusuring manca prajola. Sinenta wau. Inggih kewarang asta musarati bangsa negari Ngamarta. Menangi Raden ucap dosa namani Sang Nata dosa 10 nama wis mestani. Jujulu Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Prabu Darma Putra, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satu, ya Sada Dwija Kangka, ya jejuluk Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggo jejegaken kautaman. Risa juga lengganing madaring dampar Jana. Tatana mantra-mantra sepating Bata Riyaya. Sang Hyang Bathara Darma Ngijawanta. Binayang bayang sanjaring para Hapsara Hapsari. Kawis tinggal panggo ketanggung Jaka maloro-loro. Ingkang sanga ngambil upacaring prabon yayara ping samudra ing daratan. Kawistara banyak dalang sawunggaling arta walika Mas Kacu kang sawarna. Lah sinten ingkang marang caket dene mangarsa muhung sanjung para kadang ginasi. Tuwin kadang nata ingkang sampun katulung ngagelam bergagayah prayit nanggewa. Nggih kadang nata satring tunggal pawenang ya satring Jodipati. Kekasih Sang Raden Arya Warakudara, ya Raden Bimasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Dilaga, ya Sang Gandawastaramaja. Satur gagah pituk sabuting wong Simbarjojo turta kasinukan kasekten kuwi. Bebasan pinatamen tajeng lumender tumrap benggong sinuda putung. Pramila tatar mokal dadosaken bebeteng pinanggulangi praja negari ing Indraprastha. Lajeng ingkang lenggawan sapa pengaraning Sang Nata muhung nata Ndarawati pujanggane para Pandhawa ingkang dados pangemut-emut tumrap Sang Para Pandhawa nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Prandeling mangke pamungkasing pasiban Biswanira satring madukara pamadyaning Pandhawa Sang Raden Arjuna. Ya Raden Janaka Kumbang ali-ali Kundi Wibaja yang setya margana ya pamadi. Nalika semanten Sang Nata dadi tremeng Mardaya mulat Arwiranata ing negari tlatah Sabrang ingkang sampun katinon lenggah sumewaning setinggil binatulata negari Ngamarta. Nunggih nalundring rancang pamut jejulira Sang Nata Prabu Panjargrahita. Pramila tanggaping kadharsa nata ing rancang pamut den wiji mangarsa suwanira
majenggani rasuwan ngangsek pisawani mulat sanggya para kawula samyara tidhem tatanana bane walang miyang alisi nadan gegudungan tatanana ingkang obah samira tatanana ingkang lumampah amung kapyal sungling madunggu miwah pangling paranggana pramila sigra marwani pangandikan datu kembang bilih wijiling pangandikan sang nata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kawedharing lisan
nang pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng nujono nyuwang manjra sarwarokmo rangkeng maneh nara wata Prabanya kang sumirat kenyaring teca leliwaran lereki sisiring dadek wimbo kekandha amrek tiêu bên mà ô tô bồn đồ saparan mangambar ungas Niwang Agung mugi Gusti ngayomi marang Raja Negara sakisinipun nun mangke Koko Prabu Indrawati jimat sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Sarawa Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi asung pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu ing jagat pangestu wayah Bathara jagat niwang sukmana mangadiri nuwiyana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggih tatanawrat iki Yayi kepareng Paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dhumateng wiswanipun ing Raka Indrawati sowan kula kadangu
Yayi Prabu Darma Kusuma sung Pambagya Raja wonten ngarsanipun Raka Paring Dwaraka sampun kula tamyak karya bombong dasmanahipun ingkang Raka. Miwasawan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Suwan kula kinandhaning karajan tebih saking Rubeda cinaketna ming karajan tuwin kayiwanan. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ndarawati Yayi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tampi karya bombong dasmanahipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu nona inggih sampun mboten kirang prayogi Yayi. Cilidrong kakangku Kresna kakangku Ndarawati Sarawi Cilidrong kakangku Ndoroko nadyan to adimu Warakuda ing jadi pati ing tunggul pawenang aku ngaturake basaku katura Cilidrong kakangku Ndarawati Kadangipun Kakang Dimas Warakuda ya tak tampa Siang diatur bekti ana ngarsanipun Kakang orane pangestunipun Kakang wae Tampanana Bratasena ya Warakuda ya Wijasena. Yo pagegem dadekake jimat ora liwat prayogan nulungguhi Cilidrong kakangku ana ngersane barep kakangku ing Ngamarta Cilidrong kakangku Kresna. Ya Warakuda kaya kurang prayoga Yayi. Nadan ingkang rayi pamadya pun Arjuna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha sasampunipun modho Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Ya Yayi Pamadi tak tampa Setya Margana. Ora lewat pangestuning pun Kakang Ndarawati wae Tampanana kumbang ali-ali sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat dayane mring kasantosan kula Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana ingkang adar sabenipun pendak-pendak para Pandhawa nampi rawipun padha Kanjeng Koko Prabu tartemtu ugi nyuwun dawuh sabda pangandika babagan para putra wigatosipun wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari ing Ngamarta. Nanging sewu-sewu kalepatan kula diagung panyaksami Koko Prabu gandeng sak menika wonten Nalindra kanthi titik saking busananipun menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Mobile keparenga padha Kanjeng Koko Prabu kula badhe nyuwun dipalilah sawanipun Nalindra menika badhe kula dangu langkung rumiyin Koko Prabu. Ya jagat pangestu Marwayahu Bathara jagat. Yayi kula wonten timbalan. Agung kados pundi derajatipun ingkang Raka ing Ndarawati lenggah wonten Praja Negari Ngamarta. Ananging nuwun sewu ingkang dados Nalindra wonten negari Indraprastha menika mboten sarik jawi namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Pramila sedaya kawontenan babagan abang ijuning pernatan wonten Praja Negari Indraprastha menika ingkang gadhah wewenang inggih namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Mekaten inggih pramila sampun ngantos wasku watos kayicala jigolan perkewo paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula aturi supados andangu dumateng praptanira Nalindra saking tlatah Sabrang menika. Yayi Prabu inggih Koko Prabu kula aturi langkung prayogi anggenipun lenggah. Ih sampun boten ngarang prayogi nuwun mangke sinuwun sampun kinenten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh paduka menika Nalindra saking pundi lajeng sinten jejulukipun Kisanak. Sinuwun mugi keparing-paring dawuh wonten ngersanipun ingkang abdipun Darma Kusuma. Sinuwun Prabu. Ngatala. La. Iki sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten paduka kandhang dumateng piswanipun ingkang abdi. Inggih. Nanging saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken amit pasang Kalimantabi tenebena ngileduni dumawing tawang-tawang inepan ing tulak sari sedaya wewalat mugi saged kaicala saking raganipun jiwa raga kula ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun ngaturaken manur ingkang tanpa pepindhan dawa sami-sami.
Salajengipun sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksama paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Walah rayo tenan to. Kondange akeh padha nyebutake yen to ratu Ngamarta kuwi ratu sing gedhe putih. Jebul tinemune ya jebulane ya. Sesebutan gedhe putih mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Ning atase panjenengane iki pimpinaning praja, ujung tombak pemerintahan. Karo daya sing gedibal kaya aku ngene sing kersa nampa, malah kersa basa karo aku. Matur sembah nuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki. Kula ki ngaturaken panuwun wondene sowan kula wonten mriki kasugata kalian wujudipun mercon. Kula dipun sambut, kula dipun subya-subya. Awit nuwun sewu wonten negari kula piyambak kula mriku mboten dipun ajeni dening kawula kula. Malah wonten mriki kula dipun sugata mawi ungling gendhing ingkang kawastan inggih menika ladrang mercon. Lah menika sing nembe muni nika. Nika mercon karbit. Nek cara nggen kula. Inggih. Lah iya nyanu nggih. Sinuwun Darma Kusuma inggih. Ngaturaken manuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki salajengipun bila paduka Gusti mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni kula menika wingking saking negari Rancang Pamot. Wondene jejuluk kula pun Prabu Panjergrahita. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Ha iki Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Senes nalindra ing Rancang Bleberan Mlayen menika senes. Inggih sinuwun. Ha iki lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun sinuwun? Mangke riyen kula kinten lancang sanget menawi kula tumuli matur mulo ing dados wigatosipun ingkang abdi sowan wonten kersa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap putu paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sang Nata Guna Talikrama. Inggih sinuwun sampun sanget anggen kula tambi dawa sami-sami sinuwun Prabu. Iki mugi kasekecakna lenggah paduka Sinuwun Prabu Panjergrahita sampun boten karang payogi sinuwun. Lajeng nuwun sewu ingkang lenggah wonten sak pemengran paduka menika kula mboten mangling senajan to kula menika dereng tau tate nyumurupi kanthi permana jati kula piyambak Nata Ndrawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika nalindra atite Sang Hyang Bathara Wisnu. Titihanipun pun sewu ciri gethahipun Nata Ndrawati menika nalindranipun cemeng cemani. Pramila keparengi mangke Sinuwun Prabu Ndrawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pata paduka sinuwun. Yo Prabu Panjergrahita. Sira atur bekti ana ngarsaning sun ora lewat pangestu ningsun wae tampanana. Ha iki. Sampun saged anggen kawula pundi dados jimat paripe. Dayana ing kasantosan sinuwun. Prayogan nulunggumu Prabu Panjergrahita sampun boten gerang prayogi. Salajengipun kula nyuwuni dipalilah kula badhe ngaturaken sembah sungkem dumateng satria ingkang lenggah wonten sak wingking kula. Satria ingkang jenggureng gagah pidheksa godhek wek simbar jojo turta kasin kanthi kasekten langkung emanipun kondhanging kathah sami nyebataken namung sak jahe ukuranipun. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung Prabu Panjergrahita yu tatampa ora liwat pangestu tampanana. Iki sampun sanget anggen kula pundi. Nuwun sewu Raden. Napa kondhanging kathah sami nyebutaken ben namung sak jahe mriku menapa estu menapa leres menapa mboten menapa namung kabar ingkang ngayawara. Wah. Ora ning pasewakan wis tak jegal taidak ndasmu pecah. Ceritane kabar kuwi mung ngayawara ya arep tenanan nanging ora perlu diomongke ning kene.
Alah dalah. Mboten sembodo kalian ukuran awak. Nyatanipun sing satria gagah piceksa gedhen weteng. Gedhen weteng yo ben. Bakune yen to aku perang mungsu kuwi tak kira menang para kudura timbane Prabu Pancagraita. Ayo anu ulang. Yo prayogan monggon mung adem ngersaning barep kakangku Prabu Pancagraita. Yai Nun sampun sanget prayogi sowan kula Raden. Nuwun sewu pangapunten. Sinuwun Prabu Pancagraita. Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi? Sewu-sewu kalepatan kula nyun lumebering samudra wangaksami. Teka sak mangke kula wantun nyendhutu nandhangu dumateng rawuh paduka. Sayekti damel kaget gorawalan manahipun ingkang abdi punata ing Amarta. Wondene nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepupuyan wonten wigatos punapa sinuwun. Menapa sakitunipun kula sampun diparengaken matur sinuwun. Inggih. Wekdal borong wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Pancagraita nalindring rancang pamot. Dalah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapada. Inggih ngaturaken panuwun dawa sami-sami. Inggih. Ndungkap angka kalih sowan kula mriku badhe tetinjuk dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Amarta. Jeriyatanipun para Pandhawa menika satring ngateken atus suciping Budi Rayu. Sedaya mamala Sakertasena tak ketamplek kecing kidung kendang kenter kali Bengawan. Sedaya mamala Sakertasena menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepengin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Pancagraita. Yai Nun. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun inggih abdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki-mrika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jalaran negari kula negari Rancang Pamut mriku sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke Ketaman Pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging Pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sabta ari kapengker kawula negari kula. Ing Rancang Pamut mriku sampun wonten kasus cacahipun 7 dasa kalih kawula negari Rancang Pamut terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antrak menika ingkang rumambah wonten praja negari ing Rancang Pamut ingkang damel sengsaraning kawula kula. Malah sakmangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan. Enjangipun tesih ngarit awane masuk angin. Sorene mboten ketulungan. Ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair mboten wonten sirahipun. Sirah ingkang ngandhap. Menika kula ngantos bingung. Kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari Rancang Pamut. Kula menika ugi sampun ngrawuhaken Brahmana 1000 sekota yang para nimpuna kinarya nembang langkaning praja. Wondene ugi gagar wigar tataranduk karya. Pramila tanggaping sasmita ing sak mangke kula ngrumaosi kula menika ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamarintahan wonten praja negari ing Rancang Pamut. Tumuli kula semedi malah dening ngeningaken Bapak Dawa Sanga. Kula meminta karsaning Gusti Karya Loka. Sesemek ron raja mala bebantal bata batako. Nuwun sewu bantal bata sari. Mbak iki bata sari, Mbak. Kula pikantuk sasmitaning dewa.
nalika semanten paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdi pun Panjer Graita Iwang Pikulun Yama Dipati. Dewaning Pepati. Jalaran nuwun sewu, kula menika tasih wonten turas putu dewa. Inggih. Lah, eyang kula menika Sang Hyang Yama Dipati menika. Inggih, sinuwun. Iya. Kendaraan pribadi kula Kijang Rover. Menika. Iwang Pikulun Yama Dipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang dipun Panjer Graita. Bilih kula kedasuhan wonten Praja Negari Ngamarta menika ingkang sepisan kula kedasuhan wonten sanipun Sinuhun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambak rengganing praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika ingkang sepisan wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten Praja Negari Ndarawati wonten kersanipun Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ingkang samangke saperlu dipun damel tumbal wadaling Praja Negari kula ingkang taman Pagebluk nanging kula nuwun pangapunten gandeng kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta lah kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ugi rawuh wonten Praja Negari Ngamarta pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuring kentanan pepindhan wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun kula nyuwun katrahaken gumathok sinuwun Ngajeng Sitikung Sititanaya majeng tatan susila mijil dukanira Sang Narpati onang garot kanan ngriwe kumriwes bocah ing rawis yen sinapeta marang sakedhing murub dadi tahono Tidumataring pasewakan negari Indraprastha nalika semanten Tintriming Mardhanata ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi pangandikan saking nalindring rancang pamot Sang Nata Prabu Panjer Graita. Nalika semanten datan mobah datan musik nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega kanthi kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Pihak ngarsa takaping musiban bono amuk apa to kang dadi darunane lambu. Mboten sanes kejawi amung alok ing Sang Para kawula tasih sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan mboten sanjang namung Atmaja Sang Lurah Semarbudra utusan saking Karang Kadempel nggih Sang Lurah Petra kantong belum kadharaken dening Lurah Bagong ingkang wonten minggah madring Datul Praja Negari Ngamarta para babar pindha sata metara gagat kang sami pangrembahing para kawula kancana daya piyambak jaluk dalan Suratira
Nggo mburi wae kenek kok ngesuk-suk. Tata trap silanero ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat pangestu ngoro wayahu Bathara jagat Newang Agung lagi wae panjenenganing sunampa panyandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjargrahita teka ora pangling ingkang munggah ning Datlaya Praja Negara Ngamarta iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong nggonmu suwanana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong kula ngaturaken nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngilodoni dumawahing tawang tuwang linepat ing tulak manu keparang paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dhumateng pisawanipun ingkang abdi pun Petruk Kancung Bolong keparang wilujeng sowan kula sinuwun raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubeda nering Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampalna oh inggih sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinipun Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sawanipun ingkang abdi pun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda sinaket nang Sambikala nggih ming niki wau kijang rover kula reme blong dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki ya ora dadi ngopo Panakawan Bagong nggih lah kanggonmu sowan ora nganti kelawan nala gareng anu gareng nembe teng transit niki sepupuran iya mergi mengke niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara iya Panakawan nggih pramila niki wis kowe nang kene wae reng nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora sah
kowe ra usah melu tak wakilane wae. Pramila Garing sak menika sepupuran wonten transit sing. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Kaya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa, gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sunan Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuhun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula kanggep lancang kumawantun kula mboten badhe ajrih kula mboten badhe wedi. Kula prangku badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Ya Petra tak sumanggake nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika. Sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap padha patuko Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wondene sababipun menapa teka bapak utusan kalan pun Petra Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggade kegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wondene menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuhun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal. Anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur cewet ing aturipun ingkang abdipun Petra Kantong Bolong saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wondene kula menika dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika samangke ingkang kula badhe saha wonten ngersanipun Sinuhun Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamu Sinang Dipiman Kalimasada. Ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petruk nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petruk kali Bagong mugi ketalihan swanten negara Ndrawati lah menika malah sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Jani. Halo ndasmu kuwi. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Nanging menawi mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kaliyan Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi purba wasesa kalih bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi purba wasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur ya ben aku diwenehi purba asisa karo bapak awit tenang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo ora yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen. Wis meneng kowe tak tapuki lho kowe terus. Menika ingkang dados aturipun Petruk Kantong Bolong ingkang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi!
jalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Embuh. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kantong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Monggo pasuryane abang bergadak kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kantong Bolong wonten maring adawuh. Lek nominpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Prabu Panjergrahita. Nalindro ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adawuh. Sing gedhe pangapuramu yen aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong, saiki ratu kemaki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme ra terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kantong Bolong, kula wonten maring adawuh. Kowe aja ngawu gawar ngawur oleh mengucap. Iya. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjergrahita? Wis kowe matur yen to sowan arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptane Praja Negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Merga negara kowe ing Sapta Candra kangguan sak mengko ketawan pagebluk kamangka sasmitaning Dewa Hyang Piklun Yama Dipati paring dawuh kelawan nalindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe bali yo. Bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Weh lae, golek perkara iki. Oh, lades malah ning ngarep manusnaning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Muntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Muntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Muntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi? Gawean ngendi, tatane sapa, pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama, ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho lah iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjergrahita. Piye? Wis sampean ki nang kene tak takon, sampean nang kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampean mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke Dayoh, nundung karo Dayoh kuwi mung pimpinan sing gedayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo Dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere Dayoh kok arep ngundurke Dayoh, sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa? Ayo wangsulan ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa?
Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk Purbasih sing Sinuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjer Graita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjer Graita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduka iso mboyong wujuding pustaka jamus yang jimat kalima sada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang endi? Merga dudu nang ngene papan neter Kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanong bolong. Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki aja diblakake to. Menggong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wah. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan neter, wong neter Kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ayo, sisan saiki geger ya geger kae. Woi! Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tahu kok, urung arep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng-weteng mulus ora jamal-jamal. Ana apa Bagong? Anu kula mengajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Sawal kula ngaturaken minal ngaidin wal maidin mohon maaf lahir dan batin. Iya Ponokawan Bagong tak tampa dibos padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Rek kula sing sampean beto nika tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti carry terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih duit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu Bang, mboten napa-napa. Lah sampeyan niku napa-napa carry, barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih carry kok. Ndara werku dara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng wangi Petruk. Iya, Ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 185 cm ya. Lah Petruk ngomong kok dedeke mung 175. Nang kacek akeh banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya, Ponokawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula wangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya sing ati-ati Ponokawan Bagong nggih. Ndara werku dara kula nyuwun pamit.
Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, kepara kula mangsili Gadaru Japala nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nggih ngeprok ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah, terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen, wongko awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya, Bang. Nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong, wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng iya. Ponokawan Bagong pripun ana sing keri meneh. Pripun aku ngerti apa sing mbok karepke Ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Jane ngeten iki lho, ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh enggak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe emoh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa, ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Ponokawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula maring adhawu yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Kula wonten maring adhawuh yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartemtu nalindring rancang pamot Prabu Panjergrahita angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari rancang pamot. Kepareng paduka yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalindring rancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Paperang wis katentreman mangke kula ingkang badhe tuandhang yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbal ingkang adhawuh. Wis purna dadi ning mananggilan marata diake bubana kang padha sibuk jeneng ingsun nedya kondur kedaton nuntun ngestaken dawuh kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi purna gati ning mananggilan Arusangata kundura ngedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambaran gading kadheraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacara kelabun tindhaira nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa tansah aruntungan tindake